Sindene wedake larang-larang kok. Larang. Cobaane akeh. Ya lek sindene setia, lek ora. Lah. Lah. Ayo. Ndeng. Apa tukang nyuting? Aja kenceng-kenceng terus kae. Lah iya, lah aku apa setia ora, aku ora setia. Ayo. Dadi apa? Wis kesuwen. Ngene, manut Mbak Niken ae ya. Dadi dirungokne tenanan. Ki dicakne sampe iso gedhe. Pokoke iso lek sampean manut karo sing diomongne Mbak Niken sampean tak wenehi 1 juta. Tenan? Tenan ki. Sampean saiki umure pira? 4 kelas 4 SD to? Berarti kurang lulusnya berarti kirang pinten tahun malih, Om? Kelas 4 SD ngantek lulus kelas 6 apa lulus kuliah? Lulus kuliah. Kuliah ya. Lah garek sampean sok kuliah apa gak? Kuliah toh putrane Pak Didi kok.